Halo guys, ketemu lagi sama aku, Dimas. Kali ini aku akan membahas mengenai status Facebook. Status Facebook saiki kan aneh-aneh, akeh sing galau, sing alay, sing lebay, ya kan? Kadang aku sendiri itu merasa risih melihatnya. Kadang kan gitu, ada yang bikin status, "Kamu di mana? Sama siapa? Semalam berbuat apa?" Kadang ada lagi yang bikin status ngawur, gilane pol. "Waduh, wetengku mules, rek. Kebelet ngising. Ada kecirit, rek. Bedegelen WK WK WK." Kalian bikin status seperti itu maksudnya apa? Lek awakmu kebelet ngising, kalau kalian mau berak ya tinggal berak aja. Ngapain harus diupdate status di Facebook seperti itu? Gilane pol. Aku pernah waktu makan terus lihat Facebook ada status kayak gitu, mencret di celana. Wong ngono kok ya diupdate. Kadang ono maneh sing update status, "Ya Allah, untuku loro sampai tembus gusi sak akar-akare. Untuku kram." Untu. Kon update status nang Facebook bahas untu, kalian bahas gigi. Gigimu ah. Untumu ah. Kalau sakit gigi itu update status di dokter gigi, ngapain di Facebook? Ntar waktu Lebaran Cina juga gitu, update status ngemis di kelenteng. Ngemis kok diupdate. Apalagi pas waktu kalian pada galau, pasti aneh-aneh update statusnya. "Tak kusangka dirimu berdusta, menduakan cintaku selama ini. Kamu jahat, kamu jahat. Kamu tega sama aku." Gak popo ta? Udahlah guys, jangan lebay-lebay. Jangan terlalu alay. Cukup aku aja yang alay dan lebay. Tidak untuk kalian. Kadang ada lagi yang bikin status, "Kamu pikir cuma kamu yang bisa? Aku juga bisa seperti kamu. Tunggu saja pembalasanku." Kalau berani ngomong langsung di depan, jangan beraninya di belakang. Wong kamu sendiri nggak berani kok ngomong di depannya langsung. Wani rayu disilit. Silitmu ah. Kadang ada lagi anak-anak muda zaman sekarang bahasanya aneh-aneh. "Lagi oleng, bos, oleng kapten. Si kampret jarang sadar. Oleng. Sik sik sik, tak pikire. Lek oleng berarti ono sing bengkok iku. Jarang sadar, jarang sadar. Lah kon gendeng. Hajar DJ. Maksudnya lo apa? Maksudnya apa? Maksudnya apa?" Tapi terkadang aku tuh heran. Kalau cewek yang update status alay, langsung yang laki-laki pada ngeroyok komentar. "Masa sih? Sabar ya. Aku selalu ada kok buat kamu." Lebay, bro. Coba kalau cowok yang update status alay, "Lebih baik aku mati daripada aku kehilangan kamu, diambil sama orang lain." Langsung dibully ambek wong akeh. Udah mati aja, bro. Lanang nangis gembeng. Minum baygon, minum baygon. Gantung diri di pohon jengkol. Ya ngono iku lho dunia maya. Lek arek wedok payu bae elek, maupun cantik maupun jelek, pasti komentarnya manis. Kalau cowok yang update status dibully, tapi yang mending dibully sih daripada gak ono komentar blas, daripada gak di like blas, tiba-tiba langsung diblokir sama Facebook. Kadang ada cewek yang promosiin nomor teleponnya. "Ini nomor teleponku, aku butuh teman curhat." Langsung dicatat sampai arek lanang-lanang. 0850 0850 0850 0850. Lah pas ditelepon sing ngangkat, "Halo, ini siapa?" Yang ngangkat kalah gondang. Lah wong nomor sudah duwe kok digawe update status. Rasakno. Sudahlah, cukup, cukup, sudah. Cukup sampai di sini saja. Capek aku ngomong sendiri dari tadi, gak ada yang jawab. Oke lah guys, kalau begitu, begitu. Begitu sampai di sini. Kalau ada kata-kataku yang salah, yang keliru, yang ngawur, yang uraan, sepurane sing akeh yo. Maaf. Ojo telepon hati yo. Lebokno dengkul ae. Ya sudahlah, selamat tinggal, baby. Jangan lupa subscribe. Lihat video-videoku. Pasti setiap hari aku upload. Ya enggak setiap hari sih. Pokoknya kalau ada waktu lah pasti aku upload ya. Oke, see you tomorrow.